ngopo pame? Wingi masak wae ora kena. Kadung bayar 100.000, kene balen adekku. Tenang Jol, tenang iki lho. Kayak jaminan sementara kayak awakmu tenang. Wat, sopo iku? Ora percaya aku. Wegah. Wis tala cekelen sik, kayak jaminan sementara, ora apa-apa. Mari kita kon gelem oleh meneh apik mari. Kuwi akeh luwe apik gelem kon. Lek nande pame, sejanane men. Terus iki tak sopo iki? Wis tala melo aku pokoke. Engko tugasmu gampang mek ngawasi kanan kiri. Kok ono ae wis jalane. Olah ke. Ngawasi kok aman cak nyolong petik meneh. Kau Tidak, Jol. Iki beda dari yang kemarin-kemarin. Iki wis aman-aman, penak-penak. Awakmu wis kari ngadeg, lok kanan, kiri. Pokoke trimo mateng wis awakmu. menan lho gak aneh lho. Tapi wis aku gelem aku wis. Oke, ayo budal wis. Ayo. Goteng yo. Sate labu iki, Pame. Oh, salah. Aku di kene. Manuto yo tenang. Telah. Aja dado. Nah, Sate labu di kene iki, Pame. tak ngenteni wong liwat mari iki. Ya lapo ngenteni wong liwat bareng. Iki lho. Lapo kok konan bareng, Pame? Tak. Roto sangar iki. Lapo iku maksudnya, Pame? Aku buntu aku Jol. Timbekan wong kriminal saiki aku. What? Wis mau Pame, tapi sampe aku. Wis, ewang ngono aku terdesak aku iki. Wis kendel saiki, wis lungguh sing tenang. Ngenteni wong iki. Nanti Pame ora ono wong blas ini. Tenang, sabar. Membutuhkan kesabaran ngene iki. Suwe lho pisan. Aduh. Tah. Jol. Wis awas ono. Tenang ae. Iki rupane fisike ndek, ileng, elek, lemah fisike iki. Iso ono duwike, Pame? Wah, tak. Wis sikat, Jol. Apa iki? Harta opo golekno aku rondo. Iki kenapa, Pame? Oh iya. Harta kok ndi dekmu akeh. Gak ono. Cokoron pasti ono iki. Gak ono. Gak ono weh. Gak ono. Kon go anu yo berlian ta. Berlian. Untuk tongkrondo apa ora? Gak ono. Cenah men aja. Gak ono. Ranjol tuh. Bebekin jol. Butuh aku yo gak ngaten. Kudu nang base camp Jol. Lah yo wis ayo. Ayo. Goceng lo. Kok nanti aku iki. Oh. Kotai. Jol. Apa? Ini biru. Oh yo. Ono ae men. Duh, pas adegan begal. Ketemu yo. Apa boys? Kok bedole? Kok malah berbalik keadaan nih. Ayo, cobakan pola nanti kanca. Bangun, Pak. Bangun, koyo Bang. Oh, sak durunge durung. Timbangane timbang. Maju ayo. Mulai arek, Pak. Hei,
Aja melayu. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Aduh. Ayo, dodok ke gunung, dodok. Wah, apa sih? Ono. Kakean pola. Wong piro ae iki dadi korban iki? Kurang blas, Pak. Saya jujur. Iya temenan, Pak. Iki mang tas metu oleh sampean tak kok apes. Wes sukane nomor. Ayo mlaku wis. Ayo, nang kantor kono.